Berkaipun nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Ya wonten saweran saking Pak Sinten ya. Oh, Pak Agung nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor iki turu anggere mlebu kek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten meleh niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu sih. Monggo dipot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Badhe bawa sriuneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak iki? Nah, niku. Ora iso maca jeneng aku enom. Kena buat ngene kok. Dani kok. Nya iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. Yuk. Sukarman? Nggih. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Iki ta, Pak? Suralaya. Betul Pak ya? Oh ya oke. Iya, bener. Iki bener berarti gua aku iki. Spesial dulu yang paling bisa dewe lali janjine. Ya kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah baik sing disayang masyarakat Mau oleh piala. Piala Karo amplop. Piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Pak Danapel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Kula wau Mas Gading saking Bung Kalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bung Kalma. Bung Kalma. Niki tesih niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih, dipun waos, Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewon Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen. Ngawen. Atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu lali janjine. Oh iya. Iki mau sing diceritake karo Pak Lurah luar biasa. Asetnya udah berapa Pak? 15 miliar. 15 miliar luar biasa. Iki luar biasa. Ini kita senten pesane meleh niki Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol kowe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wis. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Utang. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah ten Wargrosnu Ngawen. Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu kulaan. Nah, tinggo kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak menika. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap lho Kok Pak. mundur terus lho Pak? Maju nah, ngono lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben aja mundur. Lo rasa nyanyi lho nih. Pak Lurake ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah ki pere sapa ki pere? Dalan.
Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten iki. Arek nyelehke Arep. nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Ah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa ki. Nek lurah iki perintah lho, mboten nyanyi. Wah niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe ki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak gitu. Ayo kesusu. Rada awel iki rada awel. iki kan iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem. nggih, Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ana tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh? Iya. Terus Dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok nek ya. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdutke. Iya.
Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Hei, oke Swan. Ini dinggo kas. Kok njok wes. Wah, seneng banget kae to. Dari rampung Pak. Kurang ikut. kurang sejilit, Oh, cek kurang kurang sak sak bait ya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe ning Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Narya. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki oleh cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepare. Pokoke tembok KPS neh rasa juga. kapok terus engko meneh apa. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kon Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, di daerah kono nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Beres. Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Iya, siap. Ya, oke. Sindian-sindiannya dulu ya Mbak, ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari, Iya. Baladewa. Oh, apa itu? Tak anteni. Tak anteni. Spesial tak anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Ayu Purwa. Ya, monggo. Ya, dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Sepote. Spotnya. Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Ya. Ayo. Selamat malam Mbak Ayu. Yes, Sugeng Dalu, Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, Sugeng Pak dalu. Jalan. Sugeng dalu nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten tak anteni. Nggih. Menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mungkin ninggal katresnan. Ngoten. Jadine sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang Lah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi kita collaboration. Ya, kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho, Sa. Kowe engko bar iki aku harus apa? Aku sih sewengi lho. Awakmu bar iki wis ta? Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya, apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga no. Kiraku kowe dan citra. Kok nyet. Kok sik lali. Oh Dari lali. karo Cerita Mbak betul. Agnes kok ya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes, ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye ya aku Tak ya kayak wegah iki lho, kene kayak lah. iki. Aku nang kene bae. Gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes situ karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo nek kon Jan, bodoh kok kok ngomong banget to kowe. Jan. Bare entuk saweran oke terus leren ya. Oh lho. Heeh. Marga suwitaan teni
Bijar krungu semaya untuk Pak Putra Dikari Gino Baladewa sampun katuraken. Lho, Mbah Walu yo? Hah? Mbah Walu yo? Mbah Walu Bola. boh lho. Mbah Walu kok ilang. Aku iki men aja ganggu, aku kan semingkir. Kok nek diperlokke metu meneh. Lah nek ora lah ngopo ta medugur kan nek kene. Nggih, matur nuwun sampun pun sentikani saya pamundutan setunggal bapak setunggal dipun pinangani nggih, Mbak. Isih kurang papat. Kirang napa meleh Mas? Niki kesehatan langgam ngimpi. Nggih. Enten gubuk asmara. Nggih. Terus enten fragmen ketoprak suminten edan niki. Waduh. Enten gugur gunung. Waduh. Enten kembang rawe. Waduh. Ninggal katersan. Waduh. Waduh. Nggih niki mau. Kita senten kathah. Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih, sekalian. Gugur gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal
Pokoknya kabeh ngayahi karyaning Praja. Praja. Satemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Kanca. Gugur gunung. Ayo yo gugur gunung. Aja meneng omah wae. Ayo Kang. Arep wedoke yo makan. Siap Kang. Bisa wae to. Gugur gunung Mas Kade. Gugur gunung namun dipinangkani. Nggih. Mbah Walu Selanjutnya. ya. Dalam Niki wau enten sing ajeng bawa ngoten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta. sapa sing rumangsa arep bawa Sri Nggih Uning? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya men Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa Sri Uning maju. Oh, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono le bawa men cepet. Ayo. Kok sia-sia. Ora. Nggih, monggo Pak Marlan. Nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, nderek sugeng dalu, tepang Mas. kula Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin, Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti pura balik ke penuh anu kepethuk nggih. Petruk, kur kepethuk terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil, Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya. Nggih, sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Nggih. Enten Mas Ketua, Mas Moryono, dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, saya Sonarlaya tadi, Nggih. dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten, Nggih, niku sesepuh IKPR juga. Nggih. Pak Marlan ngercake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Mbah monggo Disepetke. Nanging ngapa nek Sri Mbak Sri? Uning.
Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Wah, suarane Sae mantenipun, Pak. empuk ayo lengekom 3 tahun monggo. Srioning mustika tuban. Pak Agung iki watak. Luar biasa Pak Agung. Niku meng marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dineke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulung kita ngene waluya apa tadi carane ngene iki. Putra Kanjeng Suralawe doprang pocone ora tega aku. Kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok niku. Mboten niku meng marai jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja meng kuwi tok ngoten Pak. Iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung srehuning gugur dadi kusumaning Matur sembene wae. bangsa Lah kok mentah kok loro. Meng jawil wae entuk Lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Ya bayar kok ya. Srihuning mustika tuban lapo tresno san poyo pati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratmaya kamus prasetya nang berani. Asik lho. Srining datang kita negangan sineta kandangi pribadi.
sembah nuwun. Mantenan wiyogane warga laras. Warga laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur Nggih, nuwun, matur nuwun, nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa, matur nuwun. Mike balekke. Nggih. Iki balekke. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak Biyayune suarane ya landrung, napase landrung. Apa nek sing landung? Suarane landrung nggih. Menika minangkane pamdutan sampun mapinten-pinten lalagon badange. Lajeng menapa dos pundi pripun? Niki Kembang Rawe mawon nggih. Oh, Kembang Rawe sinten Mas Gade? Nek Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki saking Pak Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa, kula aturi jemeneng. Kembang Rawe. Nggih dikancani Dikancani Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Yo teng yo. Mbak Riza, Mbak Ika, Mbak Etian, Mbak Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to Mbak. Weh. Ayo Mbak Anting. Dalange ra dipercaya. Nggih. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar sponsor. Oh. Nggih, sudah berdiri di sini. Iya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Ketok bersama nek. siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Ketok nek pakanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, Kembang Rawe. Kembang Rawe. Ayo. Digetruk kiri. Tak naik sing ora ana oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo.
Matur suwun.